Ora mangkun wayahku wis kalah karo sing mau digawa mau, sabun-sabun mau. Wis rinso. Iya. Menika apa lanjut meneh? Hah? Lanjut malih. Lungiting Lanjut, asmara. lanjut. Lungiting. Nggih, betul napa-napa lungiting asmara monggo Kula napa sinden-sinden yang cantik-cantik ini? Mbak Ya prayoga karo Mintasraya sinden. Oh iya, soalnya ini juga cantik-cantik dan enom-enom semuanya. Tri Rahayu Biar- tampil ke depan. Mbak Tri Rahayu sama ini, sama Mbak Riris Mbak berdua. Riris. Panas iya. panas mlaku orang nganggo payung. Sandale diseret. Ramaane mendung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta Janji rukun tetap merdeka panas mlaku orang nggawa payung sandale diseret ramaane mendung Surabaya geger ngungsi ning Madiun Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Luar biasa, ya. Nggih, selamat malam Mbak Riris dan juga Mbak siapa senengmu? Tri Rahayu. Selamat malam. Selamat malam. Mbak Bilem sadurunge menembang ada kata-kata buat masyarakat Kalisalah atau siapapun monggo. Kata-katane kan. Kata-katanya apa no? Kata-katane. Kanggo para paguyuban lurah sekecamatan Salaman. Mugi-mugi tambah besar tanggung jawabnya, besar amanahnya, Ya. besar rasa apa nih ya Pak? Apa Mas? Rasanya. Ayo rasa tanggung Ayo jawab. kuwi mau nggih. Rasa ngayomi. Nggih. Ya, sing pokok kabeh bermanfaat kanggo masyarakat. Bermanfaat. Tri Rahayu. Kata-kata. Nggih, nderek ngajeng mawon. Derek iya. ngajeng mawon. Ngajeng lho, ngajeng, jeng. Ngajeng. Heeh. Tambah sukses, tambah sukses, tambah Penampane maju. sok elek iki penampane. Jeng iki. Niki toh? Ya. Iki kowe. Ya, apa no? Ini ada permintaan lagu dari Agun Bambu. Oke. Menika nyuwun petis manis sampun nyawer Rp200.000. Matur suwun, matur suwun. nggih. Agen apa? Agun Bambu. Oh, Agun. Agun bambu. Agun Bambu menika nyuwun petis manis nggih. Iya. Sak menika lungiting asmara remi. Lungiting asmara, Asmara bener. monggo kanca-kanca. Siap, no? Mas. Yuk. Satrio palebur gongso. Seprene. Nggonku ngenteni. Janji prasetyane ati. Kadung tresno pring sliramu dawa bagus. Ra eling rino lan Wong bagus manganti-anti jabijer samaya wae aku tresna karo kowe tekan ning atimu saya gawe lara Iku ora prayoga. Aku ora bakal mundur, aku ora bakal maju. Menturut ngendi sliramu.
iku raprayoga. Aku lungite ukuraning tresno lungite luar biasa yes Mbak Nuwun wah jancah loro Pak iki Tejo. heeh Menika pamundhutane sampun sampun dipinangkani. dipun sing kurang dipinangkani mau apa Petis manis. petis manis petis manis iki Kor. heeh kur komplit Nggih. heeh Kor Nggih, dari nggih. sini sampai sini. nggih Sudah menyawer 200.000 ya. larasnya yang selindro petis manis Yo, lek nggih. Selindro Aku tak juga duduk nyanyi petis manis. Ya, monggo. petis manis iya garape piye langsung jaipong no men rada aja dijaipong langsung digawe alus iki oh ya ping pindhone mengko sing gawe jaipong ya coba kaya ngapa petis manis Amar mantu ya jos